Nami kula Sri Astuti. Mulai niki dagang geblek, mulai dagang jajanan mulai tahun 2000. Dugi sepriki, alhamdulillah kepen lancar niki. Awal mula kula sadyan niku nggih kula kok nyobi-nyobi ten peken dodol niki nambel geblek sekedhi-sekedhi kok pajeng dodol napa niku bubur jadi jajanan alit-alit niku lah alhamdulillah lancar dugi sepriki saged niku lah anak bantu kali sik jalari kula. Pun biar niko telot dipun kupas dien di apa parut di pendet pati ini nah sampun menep niko dituras terus direbus parini bumbu bawang kali sarem kali kelopo terus diuleni pun uli niki damel geblek atas niki. Sedinten kula saged ndamel gangsal kilo menawi pas kados niki umpami pas lebaran niko nggih saged alhamdulillah saged kathah wonten sedasa kilo kalih dasa kilo wonten pesenan-pesenan kathah alhamdulillah. Kula usahanipun nggih kula kalih anak kula nggih mboten wonten karyawane. Kula mulai sadyan jam 3 niku tangi terus niku deden geni nggih bubur kalih nyambing goreng niku jam 6 pun rampung kula bidal ten peken sadyan jam 8 alhamdulillah kula pun mantuk. Kula mboten saged caranipun namung sadyan kula mboten saged online tapi nggih ten peken manual mawon biasa. Suka dukanipun pas sukane niku nek pas enten lebaran niku pas lebaran balen-balen kathah nggih alhamdulillah kula saged telas kathah pas dukane niku nek pas lan poso napa pas kathah tiyang adang niku nggih sepi saestu. Kula mugi-mugi niku sakit tetep lancar mugi-mugi nggih pripun nggih. Mugi-mugi dengan pemerintah sakit napa nggih lindungi kula dodolan niki saged maringi napa bahan-bahanipun alat-alatipun nyuwun nipun nggih nyuwun bantuanipun.